gawa bose 300. Iki lho tak gawane aku 100 tok. Ra apa-apa engko adol bambu pethuke bose. Perjuangan dan doa. Bambu pethuk Nanti terus liwat. 4 miliar to, Bos. Wah kok do wong kene. Spesial buat Mas Eko. Berakit-rakit dahulu berenang ke tepian, sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu, baru kemudian berbahagia. Pahit rasanya padu, manis rasanya gula. Bekerjalah dahulu, berusaha dahulu, baru kemudian bersenang-senang. Gitaris handal kita Mister Teguh. Mas Kocok. Spesial gi fan-fan Wayu Manggolo ingkang saking Kudus. Matur suwun. Berjuang, berjuang sekuat tenaga, tetapi jangan lupa perjuangan harus pula disertai doa. Rintangan sudah pasti ada, hadapilah semua dengan tabah, juga dengan kebesaran jiwa. Pahit rasanya padu, manis rasanya gula. Bekerjalah dahulu, berusaha dahulu, baru kemudian berbahagia. Sikat Mas Ale. Berjuang sekuat tenaga, tetapi jangan lupa perjuangan harus pula disertai rintangan sudah pasti ada, hadapilah semua dengan tabah, juga dengan kebesaran jiwa. Berakit-rakit dahulu, berenang ke tepian, sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu, baru kemudian bersenang-senang. Jajal Perjuangan dan doa. jajal kowe kulino MC. Kowe sing MC, bapakmu sing nyanyi. Oh ngaten. Liwung Oke. jajalan. Saudaraku,
Setelah kita mempersembahkan Assalamualaikum. lagunya Waalaikumsalam. Pripun? Nek MC aja teru-teru. Isini-sini wong. Boten teru-teru. Iku dulur. Saudaraku yang berbahagia. Iki teru gak iki? Aku lagi di selfie. Kowe anggere ora teru, 30 juta Pak. Iki lo 30. Kubur neng pendeman neng kuburan kei rugi. Wes engko merah diarani wong bintu anyaran. Oke. Loh kok wong bintu anyaran? Lah wis roh dhuwit nek mbok pendem mbok nggo apa? Kok iso? Ngemse gak teru-teru? Aja teru-teru. Saudara. Halah. Ramzi nganggone ya saudara. Pemirsa. Iki lho apa? Guyu krambas. Iku yo teru-teru. Teru-teru. Teru. Dulur-dulur. Bram Sakti. Palapa. Nek ora teru-teru udah terus piye? Bojone begenggek rek tak kandhane. Lah iki sebagai anake begenggek kok goblok. Ngemsi kok teru-teru. Masaku iku nek saudara pemirsa dulur iku wis mayoritas. Nek masak aja nganggo masako, nganggo sasa. Kok masako? Carane lho iku lho labubu. Carane ra teru-teru iki lho piye? Carane ngene. Carane iki. Lho, tak kei lagu Liwung. Ngono. Lho. Ayo, aku iki contone ngemse ora Lah iya teru-teru. iki mang gak piye wis. Lho, tak kei lagu Liwung. Lho. Ora teru-teru. Masa ora teru-teru ngono? Ngemsi ya apa, Bos? Kondo-kondo. Lah iki mang aku kondo-kondo ta ora? Iya. Lah iya wis tak kei lagu Liwung. Lho sing gak teru iki ngene iki mau. Iya. Umpama aku ngemse teru kowe ngene iki mah kira-kira entuk job apa ora? Full 3 sasi nek nemen Full jobe. ning rumah sakit. Perkara Diantemi kursi wong ya, Bos. dulur lanang mang ngersake apa? Loh, aku kok lali. Apa wau? Trisno Waranggono. Kita saksikan satu buah lagu Liwung. Kita dengarkan dan kita saksikan bareng-bareng yang akan dibawakan oleh penyanyi yang berasal dari kota Blora yang satu ini. Inilah dia, Bojone Begenggek. Bocah edan. Iki sing Tresno Waranggono apa sing Liwung? Liwung si Abbas wong sing maringi karo Mbak Nani kok. Iya. Mbak Nani, Mbak Nina. Aku eling Nani terus ae. Nggih, Mbak Nina. Liwung. Sing wau Mas Jok, Mas Eko sakniki Mbak Nina nanti dulur lanang mintanya Trisno Waranggono. Wah. Nggih Mas, Liwung iso apa ora Mas? Ya Allah. Gusti. Ngantek panik aku Mas. Jangkrik gede. Aku kuwatir wong kene nek do semaput roh suaraku. Liwung nek. Iki Liwung. Liwung. Lah iki lho Liwung. Mangga Liwung. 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 Sek. Liwung. Penyanyi Bojone Begenggek. Loh, Liwung. Kowe nyanyi apa? Liwung. Lanti lirike. Lha iku mang Liwung. Liwung. Oh alah yo. Kacau. Lho nek kacau barno sik ae le. Wis ngene. Piye, Gus? Liwunge mangke dalu Tresno Waranggono jalukane dulur lanang Lah kowe terutama. sapa ora Tresno Waranggono? Iso. Tresno Waranggono. Kecil. Tresno Waranggono kok ora iso.
Tresno Walanggana monggo. Iya. Mas tolong Mas. Udin kena ora stres. Libu. Rasane tangis reneng atiku yen kelingan asem kemuyumu lara swara gendeng tresno gawe kangen atiku tansah eling aku rosliramu. Lampahan monggo. Mangga yuk. Dawuh pangandikane Paman Patih Jayawasesa yen to aku kudu jumeneng nata ing Kadipaten Tuban. Banjur Kang Mas Adipati Warsa Kusumono ing Bapak. Sewu sederengipun Kang Mas. Pedal sakmenika Kang Mas Adipati Warsa Kusuma sampun kula percaya Kang Mas. Sopo sing mateni? Kula Kang Mas. Banjur dosa lan lupute apa Endah Westi? Jalaran kula sampun sakit raos. Wis ra dadi kaya ngono. Kok kula pancen kaya meniki lelakone kula.
Sik. Sopo? Wes sopo? Kang Mas, menika lak nggih putra panjenengan. Tes panjenengan Mbak Kang Mas. Nalika aku ninggalke Kadipaten Tuban, aku ora tau gepok senggol kawan kowe. Kowe malah kondo lamun to kanoman kae anakku. Ketemu pirang perkara. Sinten menika ibu? Kira mang Tiang sepuh kula. sen bener. Napa saestu? Sen bener kok. Ibu ora kulo. Kang Mas. Mbok panjenengan berstatus kula. Nawita bocah bagus meniki. Putra panjenengan piyambak. Ora. Kang Mas. Ora. Aku urang rumangsani yen to duwe anak kanoman. Lho sapa jenengmu? Kula kudu kawimbo. Kawimbo? Nggih. Mbok menawa pancen kowe ora titisku. Iso wae yen to kowe titise Kang Mas Hadipati Warsukusuma. Mula kuwi kudu kawimbo. Kasus pundi? Ora ana bumi sak cengkangmu mbuhmu ana ing Kadipaten Tuban. Minggat! Pangapunten ingkang kathah. Menawi panjenengan ngundung dumateng kula nanging sumpah tekad ing manah kula mboten saged pisah dumateng kanjeng. Yen kowe ora minggat saka Tuban, tak Paman Patih, Jaya Wisesa. Para ngarsa. Kula nyuwun dhateng panjenengan. Kaneman ingkang nami Kuda Kamimbo. Tunggono Pejaya, Paman. Ayo, delok. Wadon kaijenan ana sak tengahing alas. Tenan iki sapa? Piwanoke kula Roro Temon. Roro Temon. Lajeng panjenengan menika sinten? Aku kudu kawimbo. Roro Temon. Kok nganti kowe ninggal omah kaijenan ora bebarengan kelawan bojomu. Pancen tak jarak kula piyambakan lha wong kula niki dereng badhe bojo. Kowe isih kenya. Nggih. Kok padha. Aku isih jaga. Dados panjenengan tasih jaga. Ngene wae Roro Temon. Pripun? Aku ora bakal selak marang atiku. Sepisanan aku ketemu kelawan kowe. Aku tresno kelawan kowe. Panjenengan tresno kalih kula. Ampun gojek ngaten to. Kok gojek. Lah kula niki bocah saking desa lho. Napa panjenengan purun? Tresno kae ora bisa diukur akeh bondo-bondo derajat lan pangkat. Mung ati pawitane. Mula kanthi kuwi sing tak jaluk kowe kudu sagu. Sesandingan kelawan aku. Yen panjenengan menika saestu tresno kalih kula badhe ngimbangi tresno panjenengan Tresno. nggih. Matur nuwun. Lah iki apa mau apa rangkulan? Anggere aden. Nggih, Panjenengan menika sinten? kula kudu kawimbo. Kudu Kawimbo. Nggih. Apa kalih temon iki? Mboten jinarakan kula pinanggih kalih temon. Malah kapara dadosaken raos tresna wonten salebetipun manah. Senang. Nggih. Nggih. Temon iki anakku. Niki nggih dawuh kaleresan lila sampean ingkang supados kula niki bebojoan kalih Roro Temon. Lah kowe piye, Mon? Lho aku yo seneng apa? Lah wong bagus kok. Bocah wedok iki karo wayah ngedu ya ngono ya. Tak tampa. Mergo anakku sudah matur suwun. Nggih kula. Aku merbeki nggonmu ninggalake Kadipaten Tuban. Pancen ono wigati.
lajeng wigatosipun. Tenane ora patut kowe ninggalake Kadipaten Tuban mergo ke putra sesembahan Kadipaten Tuban. Keng saiki dilungguhi dening pamanmu Warekusuma. Kanthi kuwi rebutan Tuban. Menawi kados ngaten sampeyan minangka dados pasuksen Paman Patih kudu kawimbo rangsang Tuban. Kedadian ana ing Kadipaten Tuban banjur mula ganti kuwi ora patut lamun kowe lenggah dampar Maisondanu ana ing Kadipaten Tuban. Nganti kowe jumangkah kaijenan ana ing Tuban apa sebulan kar Ngertenono sejatine aku titise Warsa Kusuma kang patut lenggah dampar Maisondanu ana ing Kadipaten Tuban. Yen ngono tekamu ana ing Tuban mung pengen kerangsang Tuban. Pengen jalan kalunggone Tuban. Ora kleru Bakal tak lungke sauger nyawaku wis lontab saka tak tebah wajahmu. Wis Surasan dadaku. Sampun Ibu. Kula suwun kanthi sanget ampun nyandhek lampah kula. Dereng marem wonten salebetipun manah menawi Wareh Kusuma tasih gesang. Minta apa ke? Kedah pepitungan. Aku Hadipati saka Kadipaten Tuban, Wareh Kusuma. Ngantos penjenengan melajar saka sak tengahipun mono. Tenane lagi wae aku dioyak-oyak pawongan. Kang aran Kudu Kawimbo. Mung pengen njaluk patiku mula saka kuwi. Apa sekirane kowe saged bebantu lawan aku supaya aku bisa uwal saka cengkremane Kudu Kawimbo. Lamun to kowe saged lan bisa bebantu lawan aku, mengko bakal antuk nugraha saka aku. Oh ingatan kula saged. Saged Wareh Kusuma mangkat. Mandeg kowe, Pak. Sopo kowe? Aku Kudu Kawimbo. Banjur sapa sing dadi aran? Aku Joko Samaran. Yen ngono Samaran. kowe sing bojo kalawan Kanjeng Adipati Wareh Kusuma. Bener, igit-igit sakjroning atiku lamun to Wareh Kusuma isih bisa nyawang gebyaring jagat. Oh, yen ngono aku sing dadi pepalang. Kowe dadi palangku tak singkirke nglapanku. Matur nuwun, Samaran. Mergo saka pembantumu saiki aku uwal saka beboyo. Kowe Kudu Kawimbo. Mergo wis wani lawan Hadipati ana ing Tuban. Jolke Wareh Kusuma ayo bacotno tetandingan kelawan aku. Mergo kowe luput. Dawuhku kawan kawula ana ing Tuban. Yen to tabuh wolu sesuk kowe bakal gantung ana ing alun-alun. Beranak galung nggih. Mbok menawi sampun ginaris dening Gusti Kang Largata. Kang Mas. Kang Mas Wareh Kusuma. Kula nyuwun kawelasan dhateng panjenengan Kang Mas. Monggo panjenengan sampai sedaya pangandika panjenengan.
Wis ora bisa mergo dekne bakal ngelapatiku. Lamun to kowe sabila kawan putramu kudu kawimbo, kowe uga bakal katutke kaluputan yen kowe ora trima perkara iki. Sesuk-esuk kowe uga bakal gantung ning alun-alun. Boten menapa-menapa, Kang Mas. Pancen mergo luput nggo pranatan oleh Kadipaten Tuban. Monggo panjenengan penggalih kanthi tirtanipun kawicaksanan. Niki calon mantu kula. Iki calon mantu. Nggih. Niki anak kula. Perkara pranatan oleh negara Tuban iki ora ana sambungane kelawan kowe lan kowe. Nggih, kula ngertos. Nanging kedahipun panjenengan menika talisih rumiyin. Manang kaluputanipun kudu kawimbo. Wis cetha welo-welo. Kaluputane kudu kawimbo mergo pengen ngalapati. Lamun to kudu kawimbo tak patrapi pidra gantung. Apa isih kurang timbang? Nggih trike mawon, kudu kawimbo. Uga julike mawon kula ingkang hukum gantung. Dadi kowe sabelo kelawan Nggih, kawimbo. awit menapa? Niki katresnane anak kula. Niki anak kula. Sae Nggih. anakmu calon bojone iki. Nggih. Nggih. Yen kowe bakal sabelo kelawan kudu kawimbo. Kowe bakal kalapitan dosa. Kowe lan kowe bakal tak gantung uga sesuk-esuk. Nggih, mboten napa-napa. Menapa? Mboten napa-napa yen panjenengan hukum gantung nanging niki satenanipun mboten anak kula. Lho yen roh anakmu banjur anak sapa? Niki anak titipan. Anak titipan. Nggih. Saking Kadipaten Banyubiru. Niki putra saka Kadipaten Banyubiru. Kok Banyu Biru? Nggih. Anake sapa? Dewi Wayi. Anake Dewi Wahyu. Nggih. Niki tepke kalih Gusti Patih Nikala Semono punang Jabang Bayi menika ajeng dipun pejahi kaliyan Rekyana Patih. Ya wis sampeyan sawetara. Kanjeng Adipati Warekusuma. Joko samaran. Sareng kula ngertos lampahan-lampahan kedadosan. Iya. Kula welas kaliyan menika lan menika. Ketemu pirang perkara pengen nganti welas lawan pawongan-pawong sing ora tepung lawan. Apa sing terjadi? Mawi panjenengan pengen mangertosi. Sinten jatosane? Sopo sak tenane kuwi? Lho. Dewi Wayi. Yen ngono wong wadon kae anakku. Dadi kae buku, Pak. Ndoro niki putra panjenengan. Yen ngono kowe tresno kelawan kudu kawimbo. Nggih, kula tresno sanget kalih Den Mas. Aku ibumu, Ger. Nek kecek karo mbokmu. Kene. Ibu. Dik kowe wong panganane susu sapi kok niku. Yen ngono kowe uga bisa. Kudu kawimbo. Mergo wong wadon iki mau jenenge sapa? Ora temon. Ora temon iki katresnanmu ya calon bojo. Hukuman gantung tak jawab. Tenane ngono diajeng. Wanita iki biyen uga bojoku. Mergo rekodayane kadangku Kang Mas Adipati Warsakusuma sak temah aku disingitke, diinggatke saka Kadipaten. Ngaten. Nikala semono penjar matur. Bilih penjar menika tasih juta, Kang. Aku njaluk ngapura sing lamun to kanggo sarana iki aku bisa nemoni lelakon urip sing luwih mulya meneh. Mula delmo kowe meni pangapura kelawan aku. Wis kaya menika sampun kebencut. Kula pareng pepokon Matur nuwun kene. Kang Mas. Abibo, kados aku saiki nglenggur. Lamun to kowe pengen njaluk anane Kadipaten Tuban, sak putuhe bakal tak wenehke. Mergo apa? Sak dungkapan meneh aku uga bakal dadi Hadipati ana ing Kadipaten Bali. Menawi kados ngaten matur suwun sanget. Mugi kemawon sedaya pinangka dados paseksen. Iya. Sak sampunipun kula jumeneng Adipati wonten ing Kadipaten Tuban. Badhe ngagem jejuluk Adipati Kudo